Mbak, kenapa ayo Mbak? Ayo Mbak. Lho Mbak, ana balaku siji ning kono Mbak iki lungguh kowe Mbak. Kon rene Mbak. Ana kae uti. Apa untuk merangos siji kae dene nggih Mbak. Jak rene Mbak. Oh, kae. Ayo Mas rene Mas. Kae padha kowe pentolan kok. Det. Oh lah ini temenan iki. Iki rasa nggo topeng wis karo nggo topeng. Aku di bolok. Tak, ayo kenalan sih. Kenalan karo aku. Jenengku. Det. Kenalan sih. Kenalan Det. Jenengku sapa? Alek. Oh. Iya. Alek. Aduh. Lah iki durung lanang kowe. Pit. Rene. Kowe reti aku apa ya? Kowe reti aku apa ya? Rene kenalan Cik. Oh, kita ngajare demit ke. Dil Bojong. Dil Bojong kan ngelirut tenan kaki aneh. Bos. Apa? Bos. Dil Bojong ini ndi? Iku Dil Bojong ngene sih. Apa ndonge apa met demit? Tak kami sih met demit. Takone apa? Batrang elek saiki. Tak keprok dasmu kowe. Aja ngono ta, gak oleh ngono. Tak kuampleng dasmu nek kemaki ning kene. Tak pecel kowe ya. Aku aja mbok pecel lah. Aku. Ya wis minggir napa tak pecel. Aku tak mecel kuwi dhewe bocok. Ya pecel biasa itu dhewe kurang ajar ngek wong aku disuruh wis mau tiba karo mbah aku. Harapmu. Rene nawani. Rene. Ayo Rene nawani kowe wong loro. Aja mlayu ta ya. Aja mlayu. Mandi sik. Oh sik ta. Aku yo edo ora edo yo. Foto duluku. Bane foto. Sik, aja. Atau bang. Aduh, kurang ajar. Ambut. Kurang ajar. Aduh. Kowe mlayu kaya mileh, ngono kaya dia metu jajak foto kaki aneh kakane. Mileh sing rada bengi kowe. Ayo mestane, Mbah. Aduh biasa niru terus bocah. Jangkrik nanti bang tak boleh aneh. Rena boleh sik. Boleh tak boleh aneh. Di mau di bocone. Jangkrik nang mopet. Pak D, aku tak mopet nek Pak D tutupi Pak D. Mbah. Aku aja nututi mbah aku mbah. Mopet ning buri kan. Rene. Udah aku tak kira modelmu gue irit tak juluk nek atokku ku atok kaya tayu nek atok uwani ya ta geret tak gerete mbak tak gerete atoke ibu bocok mbak tak gerete mbak geret mbak ayo mbak atoke geret mbak Ijo mbak wong dhewe angel lho mutung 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 sik lho
Arepe piye ayo tak boi tak boma aku kan